Sambutan yang ketiga, wakil keluarga Bani Sukimah, yang akan disampaikan oleh Ibu Romlah. Kepadanya disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Sepindah monggo kita muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat dumateng kita sedaya sehingga ing siang menika kita saged makampal dhateng majelis mriki kanthi keadaan sehat walafiat. Monggo raos syukur kita ikraraken kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam mugi kunjuk dumateng asanipun Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun milai saking alam dunya dumugi menjing wonten ing alam akhirat. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang kawula hormati, kula teng mriki wakil saking Bani Sukimah ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kami dari Bani Sukimah yang hadir hari ini dari Mbak Nur boten hadir amargi tasih nenggo Mas Agus. Saking Mbak Marwiyah hadir nggih menika Mbak Marwiyah kalih putrinipun Mbak Tria. Saking keluarga Bapak Suwito hadir sedaya, alhamdulillah Mas Awi saged hadir kalih putrinipun sak putranipun. Mekaten singkat mawon saking kula, saking keluarga Bani Sukimah, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih.